Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumi wa maddana bi asharih wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal mustahabbi lan kusna sangking perkara sing den sunnahna ang mutaakkidi kang kakah ihya umawadai ngurep-ngurep waktu bainal isya ini kang dalam antara maghrib lan isya di sholat lawan sholat bahwa utai ihya umma bainal isya'in di sholat al-afdalu iku kang luwih utama au tilawatil qur'anin utama maca Qur'an wa dzikrillah lan zikir lan Gusti Allah taala min tasbihin bayane saking maca tasbih au tahlilin utawa maca tahlil au nahwi dzalika taspadane mengkono tahlil tasbih wa tahlil walan dikasihan Nabi sallallahu alaihi wasallam man shalla ba'dal maghribi man ta sapa shalla iku salah sapa man ba'dal maghribi ing dalam sawise salat maghrib sita rakaat lawan 6 rakaat la yasiru kang ora misah sapa wong bainauna ing dalam antara 6 rakaat bikalamin lawan omongan dunya atalna mengko bandingi apa 6 lau kedua wong ibadah nate asrata ing ibadah rolas apa sanatan taune waradalan wis tumangka aidan halimalah apa anna mastune wang kang salat sapa man bainal maghribi wal isya'i isrina erang pula apa rakaatan rakaate bunya mangko den bangun nake lalu duwe man apa baitun gedong fil jannati dan swarga wa fil jumlati lan lawan jumlah hadzal waktu mangko iku waktu iku min asyrafil awqat iku saking luwih mulyane pira-pira waktu wa dzalilan luwih utamane pira-pira waktu fatata'akkadu mangko dadi kakah apa imaratuhu apa ngameaken waktu bi wadha'i taati lan pira-pira bagiane pira-pira ibadah. Terus wa mujanabatil ghafalati lan ngedahi pira-pira kelalian wal fidalati lan nganggur-ngangguran kuja muspra waratalan mustamaka apa karahatun naumi apa makruh turun qabla sholatil isya fadar mawati siram minhu sangking an-naum bahwa utai an-naum iku min adadil yahudi iku senasanya biasa orang Yahudi wabil hadis man nama qabla sholatil isya al-akhir fala anama Allahu ainaihi man nama iku turu sapa man qabla isya dalam qabla sholatil isya al-akhir kan akhir fala ana mangka muga-muga ora nurakna sinten Allah Gusti Allah aina ing mripat lorone wong saiki narangno tentang ngurep-ngurep waktu di antara maghrib karo isya termasuk perkara sing den sunahno yaiku ngurep-ngurep waktu antara maghrib karo isya. Jadi setelah sholat maghrib sampai azan isya iku sing dimaksud. Wa al-afdal bisolah. Jadi sing luwih utama iku ngurep-ngurep waktu selesai maghrib iku dengan melakukan salat sunnah utawa maca Quran utawa zikir marang Gusti Allah taala. Mbah iku maca tasbih subhanallah utawa maca tahlil la ilaha illallah utawa sepadane mengkono
Pokok sing termasuk ibadah itu sing masuk. Malan Nabi alaihi salam dan Nabi man shalla ba'dal maghribi sitta raka'atin la yafsilu bainahunna bi kalamin adalna lahu ibadatan asyrata sanatan. Dewa Nabi sing sapa wong barang siapa melakukan sholat setelah sholat maghrib 6 rakaat salat sunnah maksudnya 6 rakaat 2 kali salam sampai 3 kali dan pada sela-sela sholat tersebut setelah salam itu sampai isya orang omongan dunia maksudnya omongan karo menungso sing babakan dunia ora dilakukan mongko salat sunnah 6 rakaat ki mau bandingi karo ibadah 12 tahun. Jadi ya termono gede lah itu anaknya. Warada aidan annaman shalla bainal maghribi wal isya'i 20 sanatan bunya lahu baitun fil jannati. Terus barang siapa yang melakukan sholat antara maghrib karo isya sebanyak 10 rakaat bunya lahu baitun fil jannah. Maka wong sing kuwi mau sing sholat 10 rakaat sholat sunnah 10 rakaat yang mana setiap 2 kali rakaatnya salam maka wongku mau bakal dan bangun kalian Gusti Allah yaiku rupa omah rupa gedung istana lah cara ing dalam swarga. Fahadzal waktu min asyrafil awqat wa afdaliha. Waktu tersebut yaitu waktu antara maghrib karo isya iku mulya-mulyane waktu, utama-utamane waktu. Fatataqaddu imaratu bi wadhaifil taati. Maka lebih kuat caranya sebaiknya utamanya waktu tersebut dipakai kanggo taat marang Gusti Allah, kanggo ibadah marang Gusti Allah, diakai ibadah, diakai maca Qur'ane utawa diakai zikire. Ya ora mung ngakai taat tapi ya ngedohi kelalaian, ngedohi perkara-perkara sing muspra tegese ora manfaat. Wa rada karahatun naum qabla salatil isya'i. Setelah sholat maghrib itu sebelum isya itu dimakruhkan seseorang untuk melakukan tidur. Fahdar minhu. Maka takutlah bahwa min adatil Yahudi. Merga turu setelah maghrib itu sebelum isya antara maghrib karo isya kok dinggo turu iku merga termasuk saking kebiasaane wong Yahudi. Jadi ya awak dhewe turu setelah salat maghrib saurunge isya iku ya cara mana awak dhewe melakukan kebiasaane wong Yahudi. Naudzubillah. Wa fil hadis man nama qabla salatil isya akhir fala annama Allah aini. Lan kasebut ing dalam hadis sing sapane wong turu sadurunge salat isya fala annama Allah ainihi. Maka muga-muga Gusti Allah ora nurakna mripat lorone. Iku ing dalam hadis. Terus wa hafid wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa adalina min barakatihi darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa faraidus shaumi wa taibul farduna puasa
arba'atu asya'i wa ana papat pira-pira suci. Ahaduha utawa salah jine arba'atu asya' an niatu iku niat wasana ta sing kedua al imsaku iku menahan diri anil akli saking anil ukli saking perkara kang den pangan wasyurfilan perkara sing den ombe wasalih utawa sing kedua iku al jima'u berhubungan suami istri warabu utawa sing kepapat iku ta'ammudu iku ta'ammudul qai iku menyengaja muntah. Jadi iki sing selanjutnya fasal hukum-hukum nerangno poso. Ana pun fardune poso iku ana papat. Pertama niat di dalam hati. Jadi nek wong ora niat, posone ora niat ya ora sah. Terus yang kedua al imsak anil ukli wasyurb. Menahan diri dari makan dan minum. Ya ora sangka makan dan minum tok, jangan segala hal yang membatalkan puasa. Makan minum termasuk iku kudu ditahan, dijauhi. Wasalis al jima'. Menahan diri sangka ora berkumpul karo bojone. Dadi nek iki sing dimaksud sengaja. Dadi nek berkumpul karo bojone ora sengaja cara ngono lali lah. Maka iku kaya dihukumi mangan nalikane lali. Dadi ya nek lali ora apa-apa, tapi aja diterusno ngoten. Terus sing keempat ta'ammudul qai'i. Menyengaja untuk memuntah. Jadi nek awak dhewe muntah nalikane poso, tapi kok disengaja. Iku yang membatalkan. Tapi nek ora ya fala yabtul. Walladzi yaftiru bi as-sa'imu asyrata asya'a wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemana turun?